Wonten di Elma, Afriska, jengkar saking sasono panegan. Yo maju kene, maju kene. Afriska. Oke, masuk ke. Alhamdulillah perjalanan kita tadi sempat terhalang. Terhalang. Oleh truk pakan pitik. Nggih. Yo, wah wis jan syukur. Ngapunten, Pak, niki. Ngapunten. Ingkang kula beto kok. Wah, kae Mister Anu kok gawa metengan, Pak. Ngapunten lho. Riyen niku pas ngejom niku dereng meteng ya, Pak. Bareng arak mangkat kok. Lho lah kok kowe meteng kok. No? Oh, mau esok niku ujug-ujug gede semene. Mosok sekesuk sesore kok langsung sak ngono. Bisa. Nggih, ngaturaken kula nuwun. Sowan wonten dalemipun Bapak Walgiarno. Nggih, kalian Ibu Su Ciem. Iki bolo krameaken inggih Putri. Nggih. Mbak Kumala Pandan Putri. Iya. Apal ta Mas aku, Mas? Iya, kowe maca kok, Dol. Karo Mas Dika. Nggih. Okay. Iki daupe Binjang. Binjang. Kirang langkung tabuh songo. Pak, ngapunten Pak Binjang kula mboten saged mriki. Mergane apa, Mas? Ora ditanggap. Padha. Eh, mumpung Mbah Bah turung tekan kene lho. Ku nek Mbah Bah tekan kene wis beda acaraku. Iya. Semoga lancar, Mas. Ya, menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Enggal pun paringi momongan pinangka pikekaing Pala Krama. Kang soleh lan soleha. Amin Allahumma amin. Kaya aku ngene iki soleh lan soleha. Niki mantenan bablas, Pak. Bablas piye to, Mas? Maksudnya bablas gek gawe ngono lho maksud aku. Ki dadi. Ora nyicil lho, ora nyicil lho. Ora nyicil. Kowe mantenanmu ke Desember. Agustus. Oh iya Agustus. Juni wis ya kowe ya. Anu maksudnya wis ulem ngono lho, Mas. Pen ulem. Ayo nyanyi apa? Wis kok malah buka wati. Lagune napa, Mbak? Mbak Kumala, apa lagunya? Pandan. Eh, mangke. Eh. Derek, bilangku rasa nang campur sari. Penyanyi lho, Mas. Oh, penyanyi. Oh, penyanyi. Layak iki mau ki kowe do maju nyanyi ayo guyu. Heeh. Terus kena melu e Umak Umi. Sing ning panggung kan lho, Mas. Oh, lah iya kok melu Umak Umi ning mbuh melu nyanyi mbuh ndonga. Donga ya. Batin. Iki penyanyi kok ya di ya ora teges jangkar. Nanti nyanyi ya Mbak Kumala. Ora teges jangkar awake dhewe ning kene ditanggap kok arep dawuh karo sing menggugati orang. Sepatus mangke sansa supekan ya dipun sami kadangan. Yuk, lagune apa, Mbak? Dangdut napa sing nyemek? Sing sragen sik. Oh, sragen. Men ketemu rasane. Yo. Campur sari perkara arep dangdut engko ana wayahe dhewe-dhewe. Diketoke lenggeh gulang ning seni budaya awake dhewe iso kaya ngene ya mergo labuh-labete Pak Mantos ling ripta campur sari gending mau wis terus nek iso ya engko ra ketang siji loro langgam sragenan ya diaturke. Monggo. Oke. Lagunipun Podang Kuning. Podang Kuning. Monggo. Thank you.
Si pocang, anu tuh tanti ke Pranda.